Hei, pada kesempatan kali ini saya akan memperkenalkan diri saya. Orang tua pasti memberi nama pada anaknya itu mempunyai makna dan arti tersendiri. Contohnya wae lah, jenengku Dipa Surya Dista Istanto. Dipa ini artinya apa? Jujur. Benar. Terus Surya? Matahari. Wih, gak peyote. Apa kok aku dijenengi Surya? Mergane aku bisa lahir pas awan-awan, pas luhur kono kuwi lho. Dadine ya jenenge Surya. Lah nek Dista? Dista. Dista ki opo ya? Nah, titisan. Bener meneh iki. Nek Istanto? Aku ora ngerti. Istanto kuwi ta jenenge wong tuaku, ibu karo bapak. Ibuku jenenge Lestari. Bapak Daryanto. Dadi nek disingkat Lestanto gandeng nek karo Eri. Ini wagu, ya Istanto wae. Jadi di pasar yang Istanto Istanto kuwi artine wong sik jujur sik iso menyinari terus karo tepat dalam memilih. Kira-kira jenengmu kuwi artine apa? Wis yo mbok aku yo ora ngerti. Kowe takok wong tuamu dhewe lah. Dipa. Sopo sik nyeluk? Sik yo. Sik sik tunggu aku. Celik. Celik. Nah. Mau dengerin? Oh iya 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 iya. Ambo aku ki wis duwe jeneng apik-apik Dipa Surya Dista Istanto. Tapi ana hai kancaku sik nyeluk aku iki karo Nipo. Ajane kuwi artine opo aku ya ora ngerti. Apa hubungane to Nipo karo Dipa Surya Dista Istanto? Ra ya ora ono hubungane to. Perkenalan jeneng wis saiki apa? Tempat tanggal lahir. Nah, ki. Aku lahir nang Klaten. Tanggal 20 Agustus 2001. Berarti umurku saiki piro? Piro kira-kira? Aku lahir 2001. Saiki 2017. Dadi 15. 15. Nah, ini 15. 6 iki. 15. Iki wah iki dadi dicopot sik ngene iki. 15. Nah, ini bener lho 1 2 3 4 5 6. Itu walu sama 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nah, bar tempat tanggal lahir kira-kira jenis kelaminku. Apa perlu tak kandake jenis kelaminku? Aku linang. Kowe pengen buktine? Aja tinggal aja. Ya wis nek kowe pengen buktine ya kowe mau ning omahku iso to. Mas buktine cetha kowe ngene ra mungkin wedok. Apa nek cah wedoki anune ngono. Nek kan ora. Kira-kira kowe atah apa meneh? Alamat rumah, Mas. Hah? Alamat rumah? Tak kandani apa ora iki, Pak? Nek masalah alamat rumah, kuwi rasa tak kandani ning kene wae. Mergane nek kowe tak kandani engko dak kowe moro ning omahku. Nek kowe kabeh moro ning omahku, omahku dadi apa? Dadi kandang kewan. Dadi kandang opo? Ra cukup omahku iki. Kira-kira kowe atah apa meneh? Sekolah? Oh iya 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 iya. Aku sekolah nang SMP 1 Negeri Prambanan. Kelas 9 A. Lah iki A iki. 9 A diling-ling. Lah sik arep mbok takok iki sajane opo? Aku iki rando. Apa kowe nang kelas tua dhewe? Heeh. Bener banget kuwi. Aku iki pancene kelas paling tua. Ora percaya? Iki buktine. 14 Agustus 2002. 5 Juni 2002. Aku 6 Juni. 29 Agustus 2002. 23 Juni 2002. Nah, kowe wis delok dhewe buktine to. Saiki tekan babakan hobi. Hobi kuwi merupakan suatu kegemaran atau kesenangan yang dilakukan. Ya walaupun pokoknya adik lagi seneng ngono lah. Nek cari nang. Biasane hobi niki ya apa? Hobi niki seneng nggantoni cawe wedok. Ora. Oh, tapi nek aku ya hobine yo kaya ngono kuwi. Hobiku. Aku senenge ya bal. Bal bekel maksudnya. Ora lah mosok yo cah lenang hobine main bekelan. Ora yo ora kok. Iki lho hobi kuwi dolanan bal. Sepak bola. Lah kuwi hobiku. Saiki iki
cita-cita. Semua orang pasti memiliki cita-cita, termasuk saya sendiri. Cita-citaku pengen dadi. Dadi guyon. Komedian, bintang film. Asik penek dadi artis ngono kuwi lho. Wah. Yo, yo, sekolah dinggo dino iki. Umpama kowe iki arep takok seputar tentang aku, takok wae lan Instagram. Dengan hashtag tanya nih. Terima kasih rekan-rekan telah menyaksikan video saya. Sampai jumpa. Bang bang.